Nggih apa iki, Mak? Makan pitik ngono kok iki apa? Wong ketek makan pitik to nggih apa ngono lho kok. Lah sing gurih kayaknya apa kayak, Pak? Pak, Bong. nyapa ya, Pak? Sujud ya, Pak? Sami Allahu liman hamidah. Allah. Nyapa to, Pak? Oh coba aduh. Kok bisa apa kamu? Iki dicilekne kena dianu to, Pak, ketek gini ya, Pak. Pawon kan gede ya. Ini kan gua apa suweli. Jawa tengmu lho, Pak. Ya sak mesine iki yo nggo golok apa nggo petal ngono to, Pak. Kok wong sakmono karo sakmene kok Lah iya to, Mak. Gawani piring, apa ning ndi to, Mak? Ning ndi iki, Pan? Kok pelera apa? berpakan pitik iki lho ngerti apa ora? Wong ora. Kayak dadi saponi kan aku udah pengasaran. Lagi disitoke nek kae. Pong. Lho sampeyan sing pastikan durung dia apa-apa nek iso nyapo kuwi lho yo an. Kok Kene iki ngadeg iki kalau boyok iki lho yo kemeng yo boyoke. Lah nyapa boyoke? Nang guri. Oh. Dan rambutmu kayak nona-nona, ampun pica-pica. Air sudah dekat, Mama. Apa to, Pak? Kepe gawe long iki lho. Ngerti pangan to ya. Komitmen lho. Wong aku mangan urang ya gatel meneng bae. Masane opo? Sogok dene cepat itu gitu. Pak, iki lho bendarah ning kene. Kok iso disogok iki lho. Iki dakal ya wae no pring bungus dipat ngono disogok pring. Lho gak weteng. Nek kembali iki lho mbok ponding arek kembang lho pisan. Pemulu kaya pupus itu. Malah gajah karpet barang iki yo mentelung medun to yo. Bakar Iki lho Pak godeken Pak gawe awar-awar. Pak wetengmu delon jan. masa tak ijek di sana kok. Rambutnya abang kayak ngono. Lho pitik lho sotingan ki lho. Apa wi? Apa wi? Bercinta. Perkawi. Dipajang. Bercinta. Masuke bawa anu ya dibacoki ya anu ya. Bacone, Pak. Bacone, Mak. Pitik ya, Pak. Titik lah. Iya, jilikan pitik ini ya. Lan Cara wae nggawa golok crok. apa nasi dibacoki? Sukete kae to mosopakmu kaya somo bateki. Jan Kira kuat. piting belah sitok Mak Pitik njang. alhamdulillah ketok arti ya. Belehan. Lah kesel. Ora ngopeni ngondi iki kok diwak pitik mau diempek-empek kaya tepung piye iki rasane jan. Aku ndit ora. Ya lho ya Allah mau kita pakani broto wali meneh yo iso peduk ditelah yo. Lah ora pakai batu Brutowali. Nah nggru ae kok. Nah, aku makan Brutowali mati ra, Mak? Yo ora malah banter. Banter apa nih? Banter unimu gitu. Kilecah, pitike. Jangkok. Yang ada itu loh, Mak. Bentukannya kayak cerumut ngono. Jadi iki begitu pitik kayak gini. Yo ben to. Ngono karepe pitik ngono yo ben to. Lho. Maksudnya kayak piye? Iki gak Kata-kata hari ininya, Pak. Kata-katanya apa, Pak? Ini apa tuh sini? Nesu. Dibanting pitike dibanting. awas lupa kabeh. Jajah. Orang atas saiki wes. Anu bagi samu ki. Pancuran samu. Gah ora jinak belas soe. Jadi sapa lah cina cekane nek kok. Gene wong. Jagoku samu iki. Samu kelau andalan, lawu geni. Beleh. Piye Mak pendapat Mak dibeleh pitike Mak? Sembelih pitik wae lah. Mane Lah mbok apa? nggo apa diurane pitik gedhi nggo apa. Lah nek iki dibeleh kowe gak dipitik jago. Kok Nggo apa kuwi lho. Ya. Kudu aja kena lho. jan kok sing pakai pating anu.
Iki malah masalah. Pas Pak kancamu pitik. Kok Yes. dituk. Bapak pakan beras. Tapi kok kayak jamure nang Pak pitekmu, Pak. Menek putih-putih e ngono. Iki apa? Enak jamure ngono putih-putih e. Tukumu. Enak-enak yo ora entuk. Wong ki yo pirang-pirang iki bareng pirang-pirang mbok yo ben to yo ya Allah ya Allah. Ora sosial lah kalau Wong iki yo enek kae yo enek. Iya. Lah pitik pos seneni. Kita sekolah iki. Kok sekolah ning ndi no gayane. Lah sama saya, Mak. Sore iki wis golek mangan dhewe-dhewe. Gitu, Pak. Oke. Pak betul betul Pak Mbak sampe Pak. Ya, Pak, tunggu semua betul, Pak. Iya, kok apa? Iki dikon masak ora gelem ora tuku tuku dhewe Pak. Masa dikai. Ya Allah, masa aku ora. Lah piye temu dikon nyantir gak gelem ngomong iki. Jangan sak wajan ganya ngomong sego. Sego lho mau. Piye? Lah terus batore ya mlongo to yo an. Dan model iki jeneng ora gendah tenan yo. Kok masak mie karo jamur sak wajan kok dipantah loro tak ke madang. Lah terakan mangane gak gawa sego e, Mas. Ya ora sini nggo sego lah. Ya ora, gak kabeh pangan nggo sego. Iya ta, Pak? Iya. Sego e batore iso mangan. Ajare. Oh, tuku sego kecil dhewe ngono ya, Pak. Iya lah. Tukokne ya. Oke, ora muslimatan aku. Ya masa ora penukokne aku. Oh, lah mau jarene iki golek dhewe-dhewe. Ya maksudnya ya bisa ngoni tak golekne dhewe ya. Jenenge ra kok didi. Lah piye? Ngomong kok. Mama ki ngono kuwi cetil liram napa? Yo ben kok kuwi cetil kok. Gele wong. Ape omah ki wae sampe ya ampun kaya amen yo. HP-mu ki lho sik api yo sik murip. Apa nyekel HP loro yo nan? Iya lah. Kok Mama e HP-ne yo nganggur ya ora dienggo lon. Tuki ya siji atau tuki nasi siji. Jadi bener ora petok. Duduk sekiteng mbok yo ben rada anteng kok pengen uga kok tuku HP men. Lah yo bapak. Tapi ki Ora sapa? tak tuku HP wis. Ora tak tekok sih tuku HP ki sapa? Lah emang nyapa? Lah apa? Ora aku lek ngosong ngomong. Si tuku HP sapa? Apa? Oh, iki to ora segati ora sesuk. HP ku rusak wis ganti-ganti. Lah aku kok ngomong ora tuku. Terus anak wedok ku yo empat dong iki. Wong ora gede sing sejer ya gitu kok. Lah piye? Lah pe gua HP-ne sapa? Dewe. Ya. Ngono lho Pak, maksud iki ganteng parah betul Pak. Putih. Engko nek entuk endorsean kok duitnya yang ditukari HP ya. HP. Tukune kok tuku herbal ngono lho. Lah yo Pak. Kita arep mbok ngono. Terus paham ora dikeki kok. Oke. Ki apa? Tuku mbok jeru. Empuk jeru. Empuk jeru guys. Kok mangga ngudangi pitik. Ndak kemudian ndang asaran to. Ya sore itu toh. Nek gak masalah, Mak. Yo ngasaran. Lha wis ngasaran iki. Tugung. Iki ndang ngasaran jadi Sudah, Mak. Sabar. piye to jane iki. Sabar kok. Udah malah nyuting bareng serang genah-genah kok Iki tinggal lontong. Iya, Pak. Bu, lho, Pak. Wetenge ganduk dadi siji to, weteng karo susu ganduk. La ilah. Jono. Pira? Delena pira? Dulu tak mau aku, ini 10, 20 tak lagi kita. Pak.